Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kedatangan kita pada malam hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Sebagaimana yang pernah disabdakan Nabi Muhammad SAW bahwasanya banyak orang yang melupakan dua nikmat tersebut, yakni nikmatani maghbunun fi makatsirum minan nasasiat wal faru. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Nah, kemarin kita membahas kalau kita kepepet itu jangan berpikir aja mikir golek utangan ngene kancane. Jadi nek kepepet kita berpikirnya mencari solusi, berdoa, beribadah, mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun nek memang kita terpaksa berhutang, karena Nabi Muhammad SAW juga pernah berhutang gitu. Nabi Muhammad pernah nggadekno baju juga nggih. Boleh hukumnya mubah, boleh hutang boleh, bukannya enggak boleh, tapi kita sarankan dihindari semaksimal mungkin untuk tidak berhutang, karena walau bagaimanapun meskipun boleh, Nabi juga naudzubillah dari hutang nggih. Berlindung kepada Allah dari hutang nggih. Nah, adapun bahayanya utang banyak sekali, sebagaimana ketika mati syahid juga Bang nggih. Mati syahid itu masih tidak diterima nggih ketika masih punya hutang nggih. Jadi banyak sekali, dan pada zaman Nabi nek duwe utang nggih, ketika Islam belum kuat, Islam belum banyak harta nggih, ketika sahabat mempunyai hutang ditanyakan punya hutang, enggak ada yang menanggung, Nabi enggak ikut menyolatkan nggih. Yang menyolatkan sahabat saja nggih. Tapi ketika tidak punya hutang, Nabi mensolatkan. Tetapi ketika Islam sudah jaya, orang yang punya hutang pada zaman Nabi tetap disolatkan, hutangnya ditanggung oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kan ngoten. Mulane kita nek ndek kanca kok terlilit hutang, kok ndek duit, nek kira-kira wis meninggal, isih ndek hutang, diusahakan diikhlaskan, atau nek roh ndek hutang ning gone wong liya disaurno utange nek iso nggih. Muga sakake nggih. Hutang itu menjadi beban nggih. Adapun wong sing diutangi, nek sing diutangi gak nyaur-nyaur, iku biasane kebiasaane ning gone sesama teman yo. Sesama kanca biasane nek wis kadung utangi nyaure angel gitu. Nyaure angel. Dadi mulane nek ngutangi iki yo diniati tenanan membantu nggih. Diniati membantu teman tenanan harus diniati. Karena apa? Pahalane gede. Pahalane piye? Pahalane ngekeki ngutangi ping pindho padha ngekeki ping pisan. Sampeyan ngutangi 10 juta aku misalnya, bariku nyaur, lain waktu utangnya 10 juta, nek padha mbek ngekeki aku dhuwit 10 juta nggih. So apan ke iso ngekeki dhuwit 10 juta kan ngono. Nggih. Wong utang sugih sampai mati ra nyaurno ki. Rasane kok ora pati ikhlas. Nah, iku sampean kudu nggih, karena apa, pada zaman Nabi pun banyak terjadi nggih. Jadi para sahabat itu menagih hutang kepada orang yang memang kesulitan bayar hutang, dan kepada orang yang sebenarnya mampu bayar hutang tapi gak mau bayar hutang, mereka tetap mengasih tempo, mengasih tunda nggih. Pahalane gede nggih. Ning hadis man andoro musiron, barang siapa yang menunda nggih, memberi tunda hutang bagi orang yang kesulitan, ning riwayat liyane iku
meskipun dia tidak kesulitan, memang tidak mau membayar nggih. Falahu bikulli yaumin shadaqatun. Maka baginya setiap hari itu satu sedekah senilai hutangnya tersebut. Sampai mati, Bang. Jadi qabla ayyahillat dainu nggih. Sampai apa itu? Sebelum jatuh tempo nggih. Jadi misalnya sampean ngutangi wong 10 juta. Ya 10 juta misalnya. Tuhan wonge wis jatuh tempo mbok tagih. Tagih. Ternyata gak gelem bayar, baik dia gak bayare perkara mang kesulitan atau gak bayare karena memang gak kepengen bayar. Sampean kayak tunda, mulai sampean kayak tunda, misalnya tunda 1 bulan. Mulai sampean kayak tunda, nggih setiap hari ini sampean padha mbek sedekah 10 juta. Iki hebate mulane angel ikhlas yo ning ngono tapi nek roh ilmune iso ikhlas. Mergo apa dadi amalan sedekah 10 juta setiap hari sampai 1 bulan penuh. Ora akeh lho. Nah aku iku sedekah akeh pisan asline. Ora masalah, iku iki dalile kanggo wong sing ngutangi, ora dalile kanggo wong sing utang. Nek sing utang gak tak bayar lah ya oleh ganjaran akeh ora ngono, iku ora adone. Nek sing utang ancamane ya ancaman tentang hutang kan ngoten. Tapi nek sing ngutangi iso ayem dengan iki. Ya dadi aku iku ngutangi kancaku iku 500.000. Janji seminggu. Seminggu tak tagih gak dikei. Berarti aku janjine seminggu nih. Seminggu iku berarti bendino, nggih. Dalam satu minggu padha mbek aku sedekah 500.000 sampai seminggu. Iku isih faida haladainu nggih, maka ketika nggih hutang tadi apa iku jatuh tempo, terusan kemudian gak iso bayar neh. Jatuh tempo neh gak iso bayar neh yang kedua kalinya. Fa andorohu falahu bikulli yaumin mithlaihi shadaqatun. Nggih. Nek ditunda neh setiap hari ini 2 kali lipat sedekahe. Misalnya wis utang 10 juta ya wis 1 bulan sampean padha setiap hari sedekah 10 juta iso wis bendina sedekah 10 juta. Gak iso nek gak ngutangi wong-wonge mbolor. Ganjarane gedhe padahal. Mulane bejone sing ndek dhuwit sing iso ngikhlasno nek ditunda niku. Mergo ganjarane gedhe. Berarti sampean sedekah ning gone apa wong mau 10 juta sampai saulan bar kuwi mbok tagih wis jatuh tempo kan. Oh gak dikeki neh, mbok tempo neh. Setiap hari ini sedekah 20 juta sampai saulan neh. Engko nek ditempo neh gak iso bayar neh 2 kali lipat neh, 40 juta wis piro iki. Aku mbuh saiki setiap hari ini mbuh pirang juta wis mbuh pirang puluh juta wong wis pirang-pirang tahun ono 5 tahun. Ya, akeh sedekah wisane oleh ganjaran akeh lho. Napa? Napa? Orang itu utang. Nggih. Kemudian ngutangi orang. Heeh. Dan orangnya itu meninggal. Heeh. Sedangkan dia itu sudah ikhlas. Heeh. Apa itu utang sudah ikhlas karena namanya meninggal. Heeh. Kemudian tahu kawannya itu bahwa si dia itu utang sama dia. Gitu. Artinya yang punya hutang ini kan diikhlaskan kan? Tapi kawannya itu tahu karena tanggungan sama dia. Disauri. Gimana Ustaz? Ya karek sing ndek dhuwit to nek wis diikhlasno disauri dibalekno ya gak apa-apa. Wong dhek wis ngikhlasno. Diikhlasno disauri kok ngono to. Heeh, wis ikhlas. Tidak ada masalah, wis gak usah sauri wis tak ikhlasno kan selesai ta. Tapi tetap dikek. Lah kono kan pikirane siapa tahu oleh ngikhlasno karena terpaksa ben nagih wis sungkan, kan ngono. Ya. Nek ditampani bener ditampani neh berarti ikhlasnya karena terpaksa, mungkin ben nagih sungkan. Kan misalnya sampean diutang aku diutang sampean misalnya mau ke 200.000 nih misalnya ya. Lah aku meninggal, sampean pemoro ning gone keluargaku, mbajale diutang 200, sampean ora ngarah tega mestine kan. Sungkan kan ya. Tapi mau disauri mbok tampani kan ngono berarti. Tapi enggak Ustaz, kan gini orangnya itu. Yang mengikhlaskan itu memang sudah ikhlas. Ya wis. Tapi apa itu yang temannya itu kan gini. Mau mati sing tanggungan. Nah iki tanggunganku mati iki. Tetep tak kei. Yo terserah ngono ditampani dikekne kotak masjid atau bagaimana sama saja. Ya. Atau dibalekno ning gone keluargane mayit. Ya. Balekno nek wis ikhlas balekno gak apa-apa. Wis iki tak sumbangno wae kan bisa. Gitu. Terserah. Tapi nek utange nek ora dheweke waktu jangka tempone Ya mestinya harusnya ada jangka tempo. Ada tempo.
ada jangka tempo harusnya. Nek gak saiki wis samono tok. Wallahu alam, mungkin karena kemurahan hatinya gak ngekek jangka tempo mungkin lebih banyak juga. Nek jangka tempo kok dadi beban. Nah, iya. Mungkin yo ada pahala tersendiri dari Allah Subhanahu wa taala karena keikhlasannya sampean gak ngekek jangka tempo itu kan ngono. Kok perlu dalil kuwi nang malah tau tempo cah. Iya, ganjarannya gede kuwi, ganjarannya gede. Tapi biasanya saya ngekek tempo sing utang, aku utang sak wulan kas tak bayar biasanya ngoten nggih. Utang sok panen tak bayar biasanya ngoten nggih. Ya terus aku utang sok nek duwe tak bayar, nek duwe iku otomatis ning kono ana nek duwe maksudnya ya nek misale dhek duwe jagung mungkin nek panen jagung kan seperti itu. Mesti ada temponya ngene. Ya nek kae kondone seminggu kok kondone aku nang ngantek 5 tahun. Tapi apa iku ning gone Al-Qur'an ketika diikhlaskan maka itu lebih baik. Nek diikhlasno iku ganjarannya mesti lebih besar lagi daripada itu. Insyaallah seperti itu. Jadi intine nek wis berhutang nek niate membantu iku pahalane gede dibandingkan sedekah biasa. Iya, ning gone pada zaman sahabat ya memang ngono, wong sing utang iku ana kalane utang memang gak gelem nyaur padahal duwe. Nah, mulane nek sampean gelem sabar, artinya sabar itu sampean gak ngeluh, gak mengeluarkan kata-kata jelek, gak mengumpat ning gone wonge dan lain sebagainya, maka sampean pahalane gede karena apa? Sebagai imbalan dari rasa sakit hati. Artinya apa? Lah iya, mau ngutang 500.000 wae utawa utang 1,5 juta wae ya. Ora nyaur tapi pamer HP anyar. Ya piye ya jalan? Hah? Ujian. Ya. Jadi hati itu ya, cuma apa ketika hatimu sakit, sampean ngempet, gak mbok ucapno, gak ngeluh ya toh, gak mengumpat dan sebagainya. Itulah dapat pahala dari Allah, yakni sebagai pahala menunda utang. Ini pahala sedekah setiap hari. So apan sampean iso sedekah sakmono, gak abot. Sampean didik akeh lah sedekah 10 juta nyut, abot kan ngono. Tapi nek dengan kuwi kan wah, ono dalile tak ikhlasno tak tundalah gak apa-apa. Ngono dadine kan. Jadi kita enak ini. Ngono. Iya kan sabar. Ya kan masuke ning kelas sabar. Sabar kan ngempet, Pak. Tetap dapat pahala. Yang penting gak diucapkan, gak ngeluh. Mulane bolak-balik tak kandhani apa itu termasuk ngeluh. Ngeluh itu berdosa nggih. Ngeluh itu termasuk tidak ridho terhadap takdir Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang terjadi jangan ngeluh nggih. Bahkan termasuk merengut misalnya, gak gelem gak iso senyum, budal nang pasar mergawe oleh saithik wis merengut ora iso senyum. Ya, itu termasuk apa? Bagian dari tidak menerima takdir Allah Subhanahu wa taala. Nek iso kita selalu ceria, selalu senang karena apa sesuatu yang luput dari kita itu pasti terbaik untuk kita menurut Allah Subhanahu wa taala. Santai mawon, sakit juga seperti itu. Kita harus selalu bahagia. Nek selalu bahagia mau cepet sembuh malahan kan ngono. Gitu. Iya, rumusnya memang kudune ngono. Iku memang ning gone Islam kan la taghdab, ya toh nek cara anune aja muring-muring ya dan lain sebagainya ya. Sabar ya yang ngempet gak ngeluh dan lain sebagainya ya. Sabar iku, gak ngeluh dari sisi apa iku lisanul hal maupun lisanul maqal ya. Ucapan utawa keadaan. Keadaan empoloke cangkemem gak ngeluh, kadang ketok nglentere ketok ngetokno nek susah. Nah, iku termasuk ngeluh dari sisi lisanul hal, lisan keadaan. Mulane sahabat Nabi ora dipopono malah metu gagah. Kaya-kaya wong sugih kaya-kaya duwe apa-apa nomah. Padahal sugih apa? Sugih iku dia merasa tidak butuh siapa-siapa, hanya butuh Allah Subhanahu wa taala. Mulane metulah sik gagah padahal nomah ra ndek panganan. Ya ta nek kita gak wong-wong iku malah macak melarat ben dikeki wong kan ngono. Ya kan ngono aja ya. Pokoke kita itu harus pede wae. Mergo apa kita ana sing diandalno Allah Subhanahu wa taala. Ora ngarah nek ben keleleran ngantek kaliran ngantek mati ki ora ngarah. Tetep pasti ya nek jatahe nek wis ngantek mati berarti terae jatahe entek kan ngono. Lan tamutan nafsun hatta tastakmila rizqoha nggih. Tidak akan mati jiwa itu sampai dihabiskan jatah rizkinya nggih. Tapi aku mau nek iso iku rezekiku sing gampang tekone ndonga. Ndonga rezekiku sing gampang tekone nggih. Nek adoh perekno ben ra udane Malaysia wae. Ndongane ngono Pak, ya Allah rezekiku nek adoh perekno ya ta. Nek dhuwur dono, nek ngisor unggahno kan ngono. Nek adoh tak paranine ya Allah, marani terus, Pak. Kan ya.
Ndongane mah ngono. Nek iso digawe gampang cukup rezeki. Ya mulane kaya sapa iku critane sinten riyen niku? Critane Imam Asy-Syafi'i ambek gurune, nggih. Utawa Imam Asy-Syafi'i ambek muridé mboten klentu, Pak. Jadi insyaallah mboten klentu Imam Ahmad ambek Imam Syafi'i mboten klentu. Jadi Imam Ahmad itu duwe penemu nek rezeki kudu usaha, nek Imam Syafi'i gak rezeki iso min haitsu la yahtasib. Kan ngono. Akhire Imam Ahmad, nek mboten kaya Imam Ahmad mbek Imam Syafi'i atau Imam Syafi'i mbek Imam Malik. Berarti Imam Syafi'i mbek Imam Malik nggih. Nah, berarti Imam Syafi'i mbek Imam Malik. Jadi Imam Syafi'i iku ana wong panen anggur, melok ngunduh anggur terus dikek opah anggur. Wah, iki rezeki ku trek kudu usaha ngene misale. Digowo ning gone Imam Malik. Wah, langsung digumbantah Imam Malik. Dikane Malik, wae Imam, iki aku mang oleh anggur perkara aku ngewangi menek. Ngono. Sing Imam Malik kan kondisi ngaji biasa ngaji ngulang ngaji ning omah, deres ning omah, dan aku mang lagi krentek pengen angger lho, teko anggure kan ngono. Nanti teri karo Imam Syafi'i ya rasa penekan kan ngono. Enak ndi enak sing kaya Imam Malik atau Imam Syafi'i penekan dhisik. Ya kan ngono. Jadi rezeki itu harus dipercaya nek min haitsu la yahtasib. Jadi wong iku ora oleh rezeki min haitsu la yahtasib nek gak percaya. Jadi memang kudune percaya dhisik nih. Mulane tunggale apa iku nyuwuk ruqyah bareng ngene gak percaya ora ngarah kasil, tapi nek percaya kasil. Termasuk yang tak critakno iku. Harus percaya. Mulane fokus dan percaya. Nah, percaya keajaiban. Dengan dibacakan ini ada keajaiban, dengan kita bertakwa ada min haitsu la yahtasib, ada keajaiban. Nek kita percaya itu akan datang. Tapi nek gak percaya, yo sesuai logika terus. Oleh duit iku kudune macul dhisik, oleh duit kudune pasar dhisik, ngono tok terus. Yo oleh kuwi terus nek logikane kuwi ngoten lho. Tapi nek kita iki gak ngandalno logika, ana jenenge keajaiban dari Allah, insyaallah bisa datang. Mulane kaya sing tak ndong niku tangan gepeng cuma dibacakan Al-Fatihah nggih. Bisa sembuh, gak ada 1 jam bisa sembuh. Oh. Kan cara ngandalno logika kan harus digone rumah sakit, harus disuntik, harus diobati kan ngoten. Tapi ternyata tidak bisa ini. Rezeki juga seperti itu, bisa min haitsu la yahtasib. Ujuk-ujuk moro-moro teri dhuwit wong ya iso. Ngono, sampe rasa bingung carane piye haitsu la yahtasib ra mergawe mosok oleh rezeki. Nek ngono oleh rezeki ya kok mergawe tok kan ngono. Sesuai aslinya sesuai iki lho. Sesuai pikirane ngono lho. Percaya mbek ora, nek gak percaya gak iso. Harus percaya. Muga ning Al-Qur'an akeh kok. Wa mayat apa iku? Barang siapa bertawadu Allah nggih, maka datanglah rezeki min haitsu la yahtasib nggih. Muga-muga kita yang hadir iki rezekine akeh sing haitsu la yahtasib meskipun kudu ana usahane juga. Jadi usaha harian wis biasa, tapi kok ujuk-ujuk teko. Nek butuh apa ana tambahan teko ngono lho. Ngono. Tapi tetep hari-hari kaya wong biasa, tapi ketika butuh misalnya butuh bayar SPP moro-moro umpama gak cukup ana teko-teko ngono lho. Wis kon disangkane ora usah diitung-itung. Allah sangkane sak pirang-pirang sak karepe Allah kok kan ngono. Misalnya mana tuh, Mas? Mangga. Nggih. Jadi intine wa may yattaqillaha yaj'al lahu mahraja nggih. Nek sampean pengen untuk jalan keluar di dalam kehidupan, yakni bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu solusi terbaik nggih. Solusi terbaik mendapatkan apa? Jalan keluar nggih. Jalan keluar apapun niku, masalah keluarga, masalah ekonomi dan lain sebagainya, jalan keluarnya hanya satu tok, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wis pasti nggih. Cuma sampean nek bertakwa aku iki wis salat mendino, wis sering poso kok isih ngene. Lah gara-gara kuwi malah gak cepet. Apa jenenge? Sambat. Jadi wong nek wis bertakwa ning Allah gak oleh sambat, gak oleh marah, nggih, gak oleh ngeluh. Iku engko pertolongan Allah cepet datang. Tapi ketika ngeluh ke cancel karena dia masuk kategori orang tidak sabar. Maka bahwa nek sabar Allah bersama dia. Gitu loh. Jadi hindari apa mau? Hindari marah, hindari ngeluh ya. Marah ngeluh ya. Itu termasuk bagian tidak terima takdiri Allah Subhanahu wa taala. Jadi urip kowe enak. Urip kowe enak nek gak nek gelem minimal iku harusnya sabar minimal. Sabar iku atine grundel, atine loro tapi gak diucapno. Gak diucapno. Tapi nek wis diucapno kategori tidak sabar.
Engko pertolongan Allah cepet datang ya. Kuncine meneng ae, tahan. Aja ngomeni wong, aja apa ngrasani wong. Pokoke amalan-amalan sing dilarang karo Nabi Muhammad itu dihindari semua, insyaallah gampang pertolongan datang. Tapi nek isek ngrasani wong, isek misoi wong wis. Ya wis. Iya, wong bertakwa kan gak oleh ngrasani wong gak anune wong, Sabar, memaafkan nggih. Orang bertakwa iku nggih. Maafkan orang lain nggih. Al-kadiminal goido kae. Al-kadiminal goido ngempet muring-muring wal afina anin nas, nyepuro wong liya. Iku kuncine nek pengen bertakwa nggih. Loro iku di antarane nggih. Jadi al-kadiminal goido wal afina iku wae satu pintu surga tersendiri nggih. Lah nek kira-kira wis dijatah satu pintu surga donya, akhirat insyaallah ning donya juga pintu surga dunia. Yakni dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang penting iso al-kadiminal goido wal afina anin nas. Ambek sapa wae nggih. Mbek sapa mbek koncone dhewe ya al-kadiminal goido ngempen muring-muring, mbek tanggane, mbek keluargane, mbek bojone, mbek anake, mbek siapapun nggih. Iku al-kadiminal goido ngempet muring-muring. Umum lho muring-muring la tagdob terus Nabi umum. Uga kok ambek keluarga tok ya ndak ora kok ambek kanca tok ndak ambek kanca apike ra kaprah aku duwe tangga ambek kancane apik, Pak. Tapi ambek keluargane anake dicelupno ning jeding nek anu. Heeh. Nek anake purik dileblebno ning jeding. Iku gak masuk iku. Al-kadiminal ghaido iku untuk semuanya. Ambek tanggane apik ambek aku gak ngira ngantek ngono. Anake ngantek dadi koyo semacam idiot. Anu saking apa tekanan jiwa. Saking nyengite. Ya ambek anake ambek bojone nyengit, ambek mboke nyengit, tapi ambek wong liya apik, Pak. Omongane yo halus. Ya kan ngono. Ya al-kadiminal ghaido kan ngono al-kadiminal ghaido alfina mulane apa ganjarane nyepuro wong liya, nyepuro nek wong liya iku elek ambek sampean sepuro. Maka nek di sepuro, sampean entuk ganjaran, terus dungane sampean iso mandi kan ngono. Saman mandi. Iku nek dikupas panjang iku ayate apa wasari'u ka ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarai wal dharra'i wal kadiminal ghaido wal 'afina 'anil nas. Iku buka ning ngene Al-Qur'an niku. Iku panjang iku. Alladzina yunfiquna fis sarai wal dharra'i. Orang-orang yang menginfakkan hartanya baik dalam keadaan dia iku lapang maupun dalam keadaan sempit. Sempitlah ke yo kudu iso nginfakno harta. Mulane wong nek keadaan sempit gak iso sedekah, sugih gak iso sedekah, Pak. Titane wong nek jaman melarate lomo, insyaallah sugih yo iso lomo. Iku wis gawan lomo iku ngono. Tapi nek miskin wis lomo, medhit sugih medhit. Aku sampeyan nek sugih pe lomo. Nek miskin wis medhit yo sampeyan sugih lah ya medhit ngono lho. Kudu dipelajari mulai dari engko ning kono wong bertakwa iki ngono lho. Dalam keadaan apa dia menginfakkan hartanya dalam keadaan susah maupun dalam keadaan senang ya. Dalam keadaan sulit maupun dalam keadaan gampang kan ngono. Iku wong bertakwa kelas tinggi iku. Nek pengen dadi wali. Ya, wali iku mau amalan wajib dikerjakan, amalan sunnah dikerjakan, gak bolong terus menerus insyaallah dadi waline Allah Subhanahu wa taala. Yang hadis arba'in wis bolak-balik diwaca nggih. Sapa wonge sing ngamalno sing wajib terus mengikuti yang sunah-sunah gak bolong nggih, rutin sampai Allah mencintai dia. Nek Allah mencintai dia, dia ditolong dari segala perbuatannya, baik ucapannya, baik perbuatan tangan, perbuatan kaki semuanya ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala, dijalano karo Allah Subhanahu wa taala. Iku kuncine ning kono. Dadi kuncine cara salat 5 waktu kudu genep. Terus salat sunahe gak bolong, qobliyah ba'diyah. Iku kudu asline. Nek sampean pengen sing model umang Allah mencintai terusan Allah menjadi tangannya, dengan tangan itu dia menyentuh, artinya apa? Semua perbuatannya dipandu yakni diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya, kepada sesuatu yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Aku yo pengen ngono tau usahano tenan. Nah, mesti kadang-kadang ya bolong qobliyahe perkara gak nganti wektune, tapi tak usahano semaksimal mungkin. Nun, kemarin kita sampai kepada al-masalatur rabi'atu nggih. Lho, kowe wis nemah kene yang iki.
Al masalatur rabi'atu ta masalah kang nomor 4 nggih. Iya. Oh. Masyaallah. Mun, Mbah. Salisah nggih. Al masalatu salihatu ta masalah kang nomor 3 nggih. Iku kaifiyatu tadhirun najasati. Kaifiyah itu tata cara mensucikan najis. Tata cara mensucikan najis. Jadi bermajelis taklim itu penting. Bermajelis taklim ngene iki meskipun kadang pelajarannya wis ngerti, kadang wis paham. Iku sing jelas kita iku apane? Rahmat. Rahmat itu kasih sayangnya Allah turun di majelis taklim. Dan bermajelis taklim iku asline Kang, bermajelis taklim iku asline iku ideale memang 1 minggu sekali nggih. 1 pekan, 1 minggu 1 pekan ya. 1 pekan sekali. Nek ora oleh muni 1 minggu ya 1 pekan kan. 1 pekan sekali nggih. Iku ideale. Mergo sahabat-sahabat Nabi nggih biyen nggawe majelis ilmu iku 1 pekan sekali. Nek sampean melok 1 pekan ping 3 iku asline wis lebih dari cukup. Nah, rahmat Allah. Tapi nek saulan pisan niku kejauhan. Nggih, kejauhan. Asline iku mang lho, Pak. Apa iku rahmat Allah yang datang iku pentingnya di situ, bukan masalah di dalam keilmuan, pengetahuan. Nek masalah pengetahuan gampang saiki sampean buka HP. Pengetahuan kabeh iku, kadang-kadang sampean gelem buka HP, sinau ning HP, nyetel kajian-kajian ustaz, kajian-kajian ngono iku, ulama ngono iku, iso wae sampean luwih pinter timbang karo aku nek masalah pengetahuan. Sing jadi masalah kenapa kita bermajelis taklim, bahkan di antara sampean mungkin lebih pinter timbang karo kula. Iku masalah iku mang majelis taklim didatangi malaikat, ada rahmatun di situ. Ojo di sepelekno masalah pembahasannya, masalah rahmat yang turun nih lho. Mulane nasihate ustaz-ustaz bareng kan termasuk yang YouTube itu wis to tekolah mesti oke ngatur mesti oke turun ning ngene majelis. Mengko genane ning ngene kono variane ya ana sing turu ngono. Iya gak apa-apa. Oh, gak tapi ana sing turu. Ngono iku ora apa-apa. Ya teko sing penting teko iku wis ada keistimewaan tersendiri. Rahmat turun melok untuk rahmat. Mengko kadang sing dibahas dia wis ero kan ngono. Kesel juga kadang kan mergawe kesel gitu, mergawe kesel akhirnya apa? Akhirnya karena dia itu mengharapkan rahmat, akhirnya datang meskipun gak ngrungokno. Nggon wis turu kan ngono. Ndak masalah iku gak masalah asline. Mulane Ustaz Bereng nek ana sing turu aja diseneni asline kan ngono. Aku tak ndarno rasa seneni. Iya, jadi seneni mergo wis untung iku dia datang ke majelis taklim timbang karo teko ning gone reokan to apa ngono kan ngono. Jadi isa masalah najis ini ya. Al masalah itu masalah kang nomor 3 iku kaifiyatu tadhirun najasati nggih. Kaifiyah tata cara mensucikan najis. Al-awwalu kang pertama iku idza kanat nalikane ana apa najasatu najis iku fil ardi ing dalem bumi wal makani lan panggonan. Badi mongko utawi iki keadaan yakni najis ning nggone lemah ning bumi. Iku yakfi cukup apa iki yakni najis ning nggone tanah, ning nggone bumi atau ning tempat nggih. Fi tadhiriha ing dalem mensucikan najis tersebut. Ghuslatan nggih, wahidatan nggih. Kelawan basuhan wahidatan kang sepisan nggih. Tudhibu kang ngilangake apa basuhan pisan mau bi'ainin najasati kelawan ainun najasah yakni benda najise mau hilang. Sing penting benda najise iku hilang kan. Fayusabu mongko den tuangake alaiha ing atase najis apa al mau banyu marrotan wahidatan nggih. Kelan ambal kaping pisan. Li amri sallallahu krana perintah Nabi Muhammad sallallahu bisobi kelawan menuangkan bisa bil mae kelan menuangkan air ala baulil arabi ing atase uyuwe arabi yakni wong desa nggih. Aladzi kang bala kang kencing sapa arabi fil masjid ing dalem masjid. Dadi perintah Nabi ketika ana arabi kencing nang masjid terus dikon ngepekno apa kae timba nggih. Banyu diguyang banyu wis suci. Iku cara mensucikan ketika apa iku najis itu di bumi atau di tempat nggih. Ya ning gone hadise iku
Ning gone hadise An Anas nggih, An Anas bin Malik nggih, qala nggih, jaa Arabiyun jaa teka sapa Arabiyun wong desa. Babala mongko kencing sapa wong desa mau fi thaifatin ing dalem bagian yakni bagian ning gone sudut masjid. Hadise nggih. Hadise iki ning Akhrajul Bukhari, namun gak dicatet ning kene hadise. Fajajarun nas mongko nyegah nggih. Sop hu ing Arabi sapa nasu masyarakat yakni para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An-nas maknane masyarakat nggih. Manusa pada zaman itu berarti sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanahahum mongko nyegah hum ing para sahabat sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipenging apa dipenging nyegah, dipenging ngobrak maksudnya. Jadi wong uyah pengen ngobrak. Maka apa ngono nek digusak iso kocar-kacir mari-mari pipise nggih. Sing dikebyur mari-mari malahan kan ngono. Dimbeno ngantek bar wis kadung pipis ning masjid nggih. Biyen kan masjid berupa tanah ngono ae dadi pipis ning masjid ngono ae wong desa nggih. Mojok langsung pipis kan ngono. Falama aqdo mongko nalikane rampung sapa badui mau nek nguyuh nggih. Baulahu ing nguyuhe badui mau amar mongko perintah sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam bidanubin kelawan satu timba penuh air nggih. Min main nggih saking air satu timba min air saking air fauri mongko den cuntekake apa air mau alaihi ing ngatasé panggunane kencinge badui mau muttafaqun alaih. Cukup ngono ae nek sampean anake kencing ning biyen kan salate ning tanah ngono ae. Tanah nek masjid piye? Nek masjid saiki keramikan dihilangkan dulu ainun najasah nek lah mbok gebyur mari-mari iku. Ana pipise sek teles pipise lah mbok gebyur. Mare-mare butuhno banyu akeh piye sampai kira-kira hilang bau, warna dan rasanya. Berarti butuh banyu akeh. Dadi nek pengen gak butuh banyu akeh di pesut sik pipise. Pesut wis garing, lagi najis ainiae wis ilang. Arek najis hukmiae di jari banyu saithik lah diratakno sesuai tempatnya sing diresiki mang wis suci. Tapi nek langsung iso ana uyohe lah mbok gobyur sak iso marek-marek uyoh. Butuhno banyu akeh malah. Tapi nek ning lemah kan beda. Banyu akeh sak timbul lah. Nek sak timbul ning masjid rata lho iku. Rame gak meno kae gaya malah ngopel neh kabeh malahan. Tapi nek masjid biyen ning gone pasir kan sak timbul langsung nyesep ning lemah langsung ngono lho. Mulane wong biyen nek arane kan apa iku kafaroe idune masjid idune dipendem. Nah iku idune dipendem iku maksude encen wong lemah tane nek masjid ngene iki ora dipendem lho. Ngono nek masjid dipendem ditel idune terus dipendem lemah mboten lah. Nek ning masjid zaman Nabi ning pasir kan dipendem ngono ae wis beres idune. Tapi nek masjid ngene iki yo ora le buku ale. Dipendem. Oh. Biyen menawa malah apa iku masjid sing model isek tanah, isek elek ngono mungkin malah lebih khusyuk orang-orang dulu kenyataane kan ngoten iki dibanding masjid sing saiki. Wonge malah glondangan ra budal ning masjid. Heeh. Karo dene oleh glondangan neh wong panceno apa iku dari awal wong sing paham tentang agama saiki masyarakat tersebut kan. Meneh nek masjid model ning gone kalangan wong NU, misalnya Masjid Muhammadiyah atau Masjid Salafi, ya malah saiki mergo ora ana wonge. Wonge kok saiki. Modele kan wis berkelompok ora gelem lah kelompok kuwi mlebu rono ora gelem masalahe kan ngono. Dadi ya saiki malahan kan ngono. Saiki lah kudune gawe masjid oleh ngono. Muga nek ora oleh nggone dhek ora oleh kok gawe masjid dhewe ora oleh kan ngono. Ya aneh lho ya. Iya Pak ya. Lah iya misale padha-padha ndek keyakinane. Misale katakanlah sing umum nggih wong Muhammadiyah kan ngono. Ape gawe masjid ning lingkungan kene wonge mok kur saithik misale ape gawe masjid nggih. Ora oleh karo wong NU misale. Lho ora oleh iki umpama Muhammadiyah apa iku khotbah ning masjid dhekne nggih, ngadakno kajian masjid oleh ta ora? Kan ra oleh. Nek ra oleh kenapa ora oleh gawe masjid? Kan ngono kudune haruse
harusnya boleh nggih. Jadi orang yang berbeda pemahaman itu gawe masjid dhewe harusnya boleh nggih. Nek gak oleh ya dakwah ning masjid dhewe nek oleh kan ngono, gampang. Oleh to ora Pak Karanganem? Ora oleh to, memang kelompok kan modele ngono, ora oleh lah, ora oleh ya gawe masjid dhewe lah kan ngono lek kudune. Yen ngono, kudune ngono. Berarti gawe masjid dhewe iku sesuatu hal yang lumrah harusnya nggih. Harusnya lumrah, gak oleh dipenging. Nek dipenging resikone oleh gak dakwah ning masjid kan ngono. Nah, nek oleh gak apa-apa orang gawe lah kan ngono. Iya harusnya fastabiqul khairat berlomba-lomba kan ngono. Berlomba-lomba kono gawe saingan rapopo, saingan fastabiqul khairat kan ngono. Wong gawe masjid kok. Ya Pak ya gawe masjid Baitullah dibangun kok ra oleh kan ngono. Sampeyan ngono Pak umpama mbangun endi gak oleh ngono ae. Nek ora oleh mbangun dhewe oleh enggak dakwah ning gone masjid kan ngono. Beres saya. Ngajakno kajian ning kono, ngadakno TPA ning kono perlu kan ngono. Iya to. Nek ra oleh ya tak gawe dhewe kan gampang to. Iku jurus hebat iku. Ya Pak ya. Ngono wae ora usah kakean ora kakean bantahan tentang dalil ra usah. Ngono tok wae Pak juruse Pak. Aja ngantek kejadian kaya yang kemarin niku. Harusnya ngono kenane ku harusnya. Nek ra oleh yo kan ngono kudune harusnya. Kudune oleh gawe tepakan nggone dekne, oleh melok khutbah, oleh melok ngimami kan ngono kudune. Oleh nekakno ustate apa iku kajian ning kono kan ngono harusnya. Nek ora oleh gawe masjid dhewe kan ngono. Ngono ae Pak nek ana kendala sampean. Gampang ngono. Masuk akal Pak yo? Oh, masak kita juga masak padha-padha lah. Wah masak saite mbek masak akeh ngono kan? Nah kan ngono. Misale iki masyarakat protes, aku kaya gak masyarakat to piye lan ngono. Ya harus dijelaskan dengan baik kan. Ngono ya Pak, iku jurus pamungkas insyaallah. Ya encana memang seje pisan kok kan ngono. Saiki beda aliran itu harus toleran sebagaimana beda agama ning ngene kono ana gereja oleh kok. Gereja. Ngono. Yo ning kono ana gereja oleh ning kiwatengane wong Islam ya Pak yo. Itu kan ngono. Bon. Saiki adzane utahe kang nomor 2 nggih. Idza kanat ing dalem nalikane ana apa najasatu najis iku ala wiril ardi nggih. Ing atase liyane bumi, gak ning bumi, kanta kuna kaya ta yen to ana apa najis iku fithabi ing dalem baju, au filina utawa ning adah nggih. Nek najise ning baju utawa ning adah nggih. Fa ing kanat mongko lamun ana apa najis iku min kalbin saking najis asu. Walago kang dilat apa asu filina ing dalem adah, fala buddha mongko wajib. Fala buddha artine wajib. Arti asline fala buddha mongko ora kena ora. Apa artinya berarti ra kena ora? Wajib kan. Tidak boleh tidak berarti wajib. Nah, pasti harus min guslihi saking basuh najis asu mau sab'a ghusalatin ing pitune pira-pira basuhan. Idahuna utawi salah sijine basuhan mau biturabi kelawan tanah. Jadi nganggo tanah niku nek najise najis asu. Liqouli sallallahu alaihi wasallam krana dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza walagul kalbu idza walago nalikane dilat apa al kalbu anjing fi inayati kumen dalem adai salah siji sira kabeh fal yasilhu mongko mbasuh sapa sirahu ing wadah sing didilat anjing mau sab'an kelawan ambal 7 ulahunna utawi kawitane utawa ning riwayat liyane idahunna biturabi iku kelawan lemah. Wa hadza al-hukmu taiki al-hukmu pane hukum iku amun umum. Hukum iki umum fil inain dalem adah wa ghairi lan liyane adah kasiabi koyo pakaian. Ada sing didilat utawa pakaian sing didilat sama saja. Wal furuhi dan juga kasur-kasur misalkan nggih. Misale kirik mlebu kamar kasur-kasur didilati. Nah iku juga dicuci 7 kali nggih. Umum sifate nggih. Nek sing ngarani gak umum hanya pendapate Imam Malik nggih. Maka dalam rangka ta'abudiyah
ngombai al-abudiyah bukan dalam rangka karena najis sehingga ndilat nek liya-liya ya gak najis. Moko nek ndilat ning adah tok, adah pun nek ana banyune. Kan dadi Imam Malik. Jadi apa iku adah nek ana banyune didilat kirik wajib dicuci 7 kali salah satunya dengan debu. Ngono. Iku pendapat mazhab Imam Malik. Nah, terusane kira-kira ada biasa didilat biasa, oh gak wajib dicuci. Wong kirik kan najis. Kan ngono. Nah, tapi nek Imam Syafi'i bersama jumhur ulama maka tetap najis dan yang menang setelah diteliti secara ilmiah sing menang pendapatnya Imam Syafi'i mbek jumhur, yakni najis. Ya mergo apa? Dilatane kirik itu ternyata ana bakterine dan bakteri tadi nek gak dicuci dengan tanah gak hilang. Berarti pendapat yang benar setelah terbukti oleh ilmu teknologi canggih, maka yang benar pendapat jumhur yakni kirik iku najis nggih. Meskipun dilat apa wae gak harus ning gone wadah kita kan ngono. Lah pendapat Imam Malik biasalah, yo salah biasa, ijtihad itu salah gak dosa. Non. Nah. Anjing yang dipelihara sama saja. Nah, ya sama saja najis. Ya harus hati-hati dipisahkan dari rumah. Kayak no kandang dhewe iku nek ada keperluan. Ya ini misalnya untuk jaga nggih atau untuk berburu, tapi nek hanya untuk senang-senang saja maka setiap hari pahalanya berkurang. Tapi tetap saja najis, Bang ya. Najisnya pancet. Tetap najis, tapi pahalanya berkurang. Mendino. Nah, rugi. Katanya sing berburu. Enggak. Nek sing tinggal berburu, anjing untuk berburu, anjing untuk jaga gudang, ya, anjing untuk jaga tanaman, jaga kambing misalnya untuk kambing akeh, maka itu tidak berkurang pahalanya. Tapi nek hanya apa itu dene iku memang memelihara dalam rangka hobi saja, maka itu berkurang pahalanya gitu. Kudune ana keperluan, nggih. Nek ana keperluan gak apa-apa nggih. Anjing yang untuk berburu itu maksudnya kan dia mendapatkan satu binatang apa? Kan buruan yang hasil buruannya. Najis. Ya iya mestinya dicuci. Untuk makanannya. Makanan yang sedikit ya. Mestinya dicuci. Mestinya dicuci. Cuma dia kan nek anjing terlatih benar dia tidak membunuh. Tidak membunuh. Biasanya dibawa utuh-utuh biasanya. Gak dipangan. Nah, itu gak dipangan. Nah, kira-kira dipangan berarti anjing memang gak termasuk anjing kategori yang dibolehkan. Jadi dia misalnya dicengkem sampai mati pun itu tidak dimakan. Tapi nek wis ternyata kalong suwine atau kalong apane dimangan. Nah, itu berarti anjingnya ini tidak masuk kategori yang dibolehkan. Benar-benar terlatih. Non? Nah, gak umpama ternyata buruane sampai dicengkeram sampai mati pun tetap masih boleh karena apa sing penting ngeculnone baca bismillah. Sebagaimana sampean nembak baca bismillah, kok ternyata ceblok wis mati, wis selesai. Tapi nek ceblok isih urip, isih wajib nyembelih gitu. Tapi saiki wis gak usum berburu dengan anjing. Isih ana pernah aku roh iku wong Tegalan ngono tapi saiki wis gak ana kaya. Nah, tapi wong sing diburu ngono lah ya khinzir kok. Celeng. Celeng kan ya haram, celeng haram. Cuma celeng najisnya tidak sama dengan anjing. Nggak ada dalil, itu hanya masuk kategori kias. Nggak ada dalil khusus tentang celeng najisnya diumbah ping 7 nggak ada. Tapi nek najis ya, tapi nek diumbah ping 7 nggak ada. Haram yo tetep pancet iku nek haram ya. Amma najasatul khinzir anapun utawi najis celeng utawa apa jenenge babi ya. Babi nggih. Fasahihu mongko iku utawi kang sahih. Iku annaha sak temene najis celeng iku kasairin najasati kaya sekerine pira-pira najis. Yakni najis apa iku mutasitah nggih yakfi kang cukup apa ghusluha basuh najis celeng
marratan wahidatan klan ambal kaping pisan nggih. Ambal ping pisan tok ora kaya anjing sing penting pisan wis resik cukup. Tapi nek pisan rong resik ya ping pindho resik ping telu iku najis semua najis. Ngantek ping 7 lagi resik ya ping 7. Tuh kang denilangake apa najis mau denilangake apa iku basuhan sing sepisan mau bi ainin najasati kelawan ainun najis. Walayas taritu lan ora den syaratake apa gusluha basuhe apa iku najis celeng sab amarrotin nggih kelan ambal kaping 7. Meskipun ya ning ulama-ulama madhab terutama madhab Syafi'iyah celeng itu disamakan dengan anjing. Mulane nek ana wong celeng ya diubah ping 7 sampeyan ra usah gumun iku disamakan dengan anjing. Karena apa? Mereka mengatakan celeng itu lebih buruk daripada anjing. Wong anjingnya diubah ping 7 mosok celeng ora kan ngono. Alasane ngoten tok. Mboten enten dalil alasane ngoten. Tapi gak ono penelitian ilmiah ya najis celeng kudu diubah ping 7 lemah gak ono penelitian ilmiah. Wa ing kanat lana menono apa najis itu najis iku minal bauli saking kencing, air kencing wal goiti lan kotoran wa damilan darah wa nawilan sepadane iku mau fa inna mongko satemene najis kabeh iku mau iku tusalu den baso apa najis bil ma'i lan air ma'al farqi sertane kerian dikerik utawa nek iki disikat bisa wal asri lan perasan diperes. Hatta tadhaba saiki nggenah sahan mesin cuci ki ana perse pisan kadang cemplungno sak perse pisan. Hatta tadhaba sing ilang apa najis batajula lan lenyap. Apa najis sampai hilang. Tapi nek ana apa iku nek ana kira-kira barange isih ana misale darah haid isih ana wujud darah ning gone kain maka dikerik sik aja langsung mbok cemplungno banyu. Malah dadi rata najise malah ra resik dikerik sik buak sik utawa berupa ngengeke misalnya ngengek cah cilik ngono ku ning gone kain ngengek dibuak sik mbok cemplungno malah rata kan. Jadi mulane ning kene ma'al far ki sertane kerikan dikerik dibuak dhisik sing wujud nggih ainun najasae. Walayap kolan ora keri laha maring najis apa atharun labet bekasnya gak keri. Adapun bekas warna darah sing keri iku misale utawa warna selain darah sing memang dicuci bolak-balik isih pancet manjing ning gone kain iku ning gone salah satu riwayat yang lain termasuk salah riwayat tentang darah haid nggih. Hadisnya itu menerangkan bahwa itu ma'fu, dimaafkan. Tidak mengapa. Jadi wis mbok cuci bolak-balik warnane isek, nek masalah warna, nek bau gak bisa dimaafkan nggih. Jadi najis kan kudu hilang bau, rasa dan warnanya. Nah, untuk warna bisa ditoleran. Bisa ditoleran kaya warna darah ning gone kain sing putih kena darah, bareng wis diguak darahe, dicuci bersih isek ketok rupane abang. Nah, iku wis diumbah lah gak iso ilang misale. Nah, iku dimaafkan. Tidak dianggap najis. Iku ning gone hadis tentang menghilangkan najis apa iku darah haid. Enek bakase lah wis kena dienggo salat. Tapi nek bau gak bisa dimaafkan nek ana baune. Bau darahe haid atau bau kencing, bau kotoran nggih ane apa ngono tinjane. Maka nek baune gak iso ditoleran. Sing ditoleran ning hadis iku warnane nggih. Mulane kategori najis itu bau, warna dan rasa. Jadi dicuci sampai hilang bau, warna dan rasa itu seandainya warna iki bisa ditoleran nek warna nggih. Wis dicuci bener kok isih masih maka bisa ditoleran untuk warnanya saja nggih. Adapun rasa dan baunya tidak bisa ditoleran. Wah nek iso ana ambune mesti berarti ainun najasah isih.
Nah, iki wayak filan cukup fi ghusliha ing dalam basuh apa iku basuh najis nggih sing berupa najis gampane najis iki najis mutawasithah nggih marrotan wahidatan. Ambal ping pisan tok nggih itu sudah suci nggih. Marrotan kelan ambal wahidatan kang siji nggih. Jadi ambal ping pisan tok wis suci, asal wis bersih wis suci yo wis ilang najise wis suci nggih. Wayak filan cukup fitadhiri baulil gulami ing dalem nggih mencuci apa iku kencing bayi alladzi kang lam yakul kang urung mangan apa alladzi yani cah bayi mau atau amang panganan apa alnadohu memerciki. Cukup diperciki seperti kemarin nih kok. Bahwa utawi annado iku rosyuhu memercikan bil ma'i kelan air, diperciki banyu ora sampai mengalir banyune wis suci. Likali sallallahu alaihi wasallam krana dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yusalu den cuci apa min baulil jariyati saking kencinge jariyah bocah wedok cilik iku dicuci. Dibedakno karo Nabi ning hadis iki. Hadise riwayat Abu Dawud nggih. Jadi yusalu den cuci apa min baulil jariyati saking kencinge bocah wedok cilik wayundohu lan den perciki apa min baulil gulami saking kencinge bocah lanang cilik. Jadi bocah lanang cilik bocah wedok cilik iku najise najis bocah wedok cilik. Padha-padha urung mangan panganane isek najis bocah wedok cilik. Bocah lanang cilik gak najise mukhafafah, ringan. Gitu jan, dibedakno karo Nabi, wallahu alam, rahasia dibalik iku gak ngerti. Ya mbah. Wallahu alam. Gitu. Walau dibedakno karo Nabi pasti ada bedanya, enggak mungkin tidak. Wali hadis Ummi Qaisin lan krana dalile hadis Ummi Qais binti Muson al-Mutaqaddam yang telah lalu bahwa beliau Ummu Qais membawa anak kecil nggih, anak laki-laki yang hanya mimik susu digone-gone Nabi, dipangku Nabi mipisi saronge Nabi, pakaiane Nabi nggih. Akhirnya Nabi minta air langsung diperciki ngono tok sudah selesai kemarin nih kok. Hadise kuwi. Oh, tapi kan gak pernah Nabi nggendong bocah cilik wedok terus pipis, gak pernah ada riwayat. Tapi nek riwayat iki langsung perkataannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung yusalu min baulil jariyati disuci. Kencingnya anak perempuan kecil dan diperciki kencingnya anak laki-laki kecil. Ya, jadi iki termasuk apa dalile kaule ucapane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunnah qauliyah. Nah, ini masalah mencuci memerciki kencing anak laki-laki sing urung mangan pakanan nggih iku dalile loro, yakni dalile fi'liyae Nabi nggih, perbuatane Nabi ambek qauliyah Nabi, ucapane Nabi. Nek dalile kanggo sing bocah wedok cilik nggih, dalil qauliyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma jildul maitati anapun nggih. Kulit bangkai. Makulatil lahmi kang den makan dagingi. Fa innahu mongko sak temene kelakuan yakni kulit bangkai yang dimakan dagingnya, yakni kulit kambing, kulit sapi, nggih. Sapi mati, kambing mati misalnya. Iku yutahharu disucikan utawa iku yathuru suci ngoten nggih saged. Utawa yutahharu nggih. Iku yathuru utawa yutahharu disucikan bidibagi kelawan den sama.
Disamai tujuannya apa? Tujuannya ngilangi lendir-lendir najis, daging-daging sing sek keri ning gone kulit. Lendir-lendire iku hilang. Nek wis hilang, bersih, suci. Berarti asal kulit itu suci asalnya. Dia najis karena ana najise kan kantilan daging-daging dan lendir-lendir itu. Mulane iso suci ketika disamak. Dia dibedakan dengan daging. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, karena dawuh Nabi Muhammad SAW, ayyuma ihabin dubigo faqat tahura nggih. Ayyuma ihabin nggih. Endi wae kulit dubigo iku lamun den sama apa kulit faqat tahura mongko teman suci apa kulit. Jadi ayyuma ihabin utahe endine kulit dubigo iku lamun den sama apa kulit faqat tahura mongko teman-teman suci apa kulit. Nek wis disamak ya suci. Iki hadise nek ning gone Bulughul Maram ana telu. Hadis tentang apa iku? Tentang apa iku nyamak iki. Ana telu hadise ning Bulughul Maram. Wis gak usah diwaca kedawan. Wadamul haidi utahe darah haid. Cara mencucine utawi silu nggih. Mencuci ing darah haid sapa almaratu wong wedon min thabiya saking bajune wong wedon bil ma'i lan air. Wong wadon bil ma'i lan air. Tsumma tandhuhu mongko nuli mengeringkan sapa wong wadon ing bajune mau, yakni dikeringkan semacam diperes nggih. Tsumma yusolli mongko nuli salat sapa wadon fihi nganggo baju iku mau. Baju sing wis bar dicuci boleh dipakai salat. Cukup dicuci ngono ae. Cuma nek riwayat hadise isek nyiso warna merah, maka oleh Nabi dibiarkan dan tidak mengapa. Falal muslimi mongko iku ing atase wajib ing atase wong muslim ayah tamma utawi yen to memperhatikan sapa muslim bitaharati kelawan sesuci minan najasati saking najis fi badani ing dalam badani muslim wa makani lan panggone muslim wa taubilan pakaian muslim sing syariate kemarin niku dibahas bahwa harus secepatnya dibersihkan nek kena najis sunahe secepatnya dibersihkan. Alladzi kang yusolli kang salat sapa muslim fi ing dalem pakaian tempat nih dan badane iku mau. Liana krana sak temene suci iku syartun syarat lisi hati salati maring sae salat. Dadi suci iku syarat sae salat. Mulane hati-hati. Nek dalam rangka hati-hati misale kayak sampean duwe kathok atau apa sing biasa nggo pipis daripada ragu muga pipis biasanya nyiprat-nyiprat ya nek ape salat salin kan. Ya pipis kadang nyiprat-nyiprat. Iso nek gak iso njogo nggih, lebih baik salin. Nek ustadku riyen ning ndi-ndi ku nggawa sarong ning nggone Ustad Faik. Ya nggawa sarong ning tas, nek lunga iku nek ape salat salin. Muga sing biasa dienggo pipis, dienggo iku wong orang yang dalam rangka hati-hati. Muga sing mbok nggo celana mbok pipis dan sebagainya kadang bar pipis metu saithik bareng ngono ku ya to. Dadi sing apik ya ku mau nggo sarong. Bon. Saya ganti bab ya. Al-babul asyiru bab kang nomor 10 iku fil haidi bahas tentang haid. Wa nifasi lan nifas wa fihi lan iku tetep ing bab masalah utawi pira-pira masalah.
Bahas tentang haid, tentang nifas. Iki yo penting aku wong lanang ngerti kudune. Nek bojone ndek masalah haid, kudune nek ditakoki ngerti. Utawa nek ndek anak cilik wedok montopro keluar darah. Umur 8 tahun wis keluar darah misale. Piye iki kan ngono. Moga saiki kan ana istilah iku haid dini. Nek dikone dokter diarani haid dini. Penyebabe pikirane wis gampangane wis terkontaminasi ambek HP, dicekeli HP, wong tuane gak ero sing didelok delokane wong apa iku nggone apa iku video-video wong dewasa. Akhirnya kan jadi haid dini bisa seperti itu. Urung 9 tahun wis metokno haid kan ngoten. Iku piye hukume? Dihukumi belum darah haid. Maka haid minimale umur 9 tahun. Anak nek umur 8 tahun kok wis ngetono getih, anggap ae iku getih istihadah, bukan darah haid. Itu ngerti ngene iki. Mesti sekilas ngajine mesti gak detail, tapi kudune ngerti. Nek detail sesuai keadaan masing-masing, muga haid wong kadang beda-beda. Hitungane kadang angel bareng kan ngono. 12 tahun kan biasanya. Rata-rata 12 tahun ya. SD anakku itu 12 tahun kuwi bisa. SD pas piro. Al haidu utai haid logotan ing dalam cara basa iku aselanu aliran atau sesuatu yang mengalir. Haid iki maknane aliran. Wa syar'an ing dalam cara syariate haid iku adalah damu tabiatin, darah kebiasaan, wajibilatin lan alami. Darah alami, darah kebiasaan. Jadi nek wong wedok ndek kebiasaan nek haid 7 dina ya biasanya rutin 7 dina ngerulan. Rutin. Ono perubahane gak 7 dina berarti ning kono dia itu tidak sehat biasanya. Mungkin karena akibat KB jadi sehingga gak normal kan bisa ngono. Tapi sing asli iku rutin, kebiasaan. Jadi ana sing apa iku? Ana sing 7 dina, ana sing 8 dina tiap bulan, ana sing 15 dina tiap bulan ngono. Ana sing 10 dina tiap bulan. Nek wis duwe kebiasaane biasane rutin. Nek 7 dina terus tiap bulan. Biasane rutin. Nek gak rutin wis gak normal. Gak normalnya kenapa? Bisa jadi karena suntik KB ya ngono iku. Biasane malah gak normal. Ya ruju metu apa haid min rirahimi saking dasare rahim fi awqati maklumatin iki. Ing dalam waktu-waktu tertentu sing wis maklum. Wis diketahui metune. Mergo kebiasaan iki. Hala sihatil mar'ati dalam keadaan wanita yang sehat. Nek gak sehat beda. Min ghairi sababi wiladatin tidak disebabkan melahirkan. Engko nek wong wedok metu darah terus sampai lebih 15 hari metu darah terus iku piye ngitunge? Ana dhewe engko. Insyaallah sok ben tok kono. Angel metu terus utawa wis bar adus bar keramas metu neh. Kan bingung. Kowe bojone dikandari, "Mas, metu neh kok kowe piye?" Kleng-kleng ora roh ilmune. Nggih to? Bar adus, bar didelok kan wis resik. Akhirnya kan adus jinabat terus salat. Sore metu neh. Piye iki? Mas metu neh ngene iki piye? Ah, bingung ora roh ilmune. Jadi ki wetune rasa ide tak doi kuwi carane ngene sing kira-kira bar adus
Mbok kejadian yang anak, kejadian yang bojom kan gak ngerti nggih. Jadi nek ndelok darah haid iki dikeki kapas, didelok nek wis putih, nek jaran bening putih, wis gak ono cairan kuning, gak ono abang, gak ono, wis bening putih, berarti dia sudah suci. Kemudian mandi. Tapi nek isih ono darah kuning, masih tipis kuning, masa dia masih dihitung haid. Nek urung bar haite. Bar mandi, dadakan gang sedina utawa engko sore metu. Delok metune. Jadi nek metune iku warnane warna haid. Nggih. Warnane warna haid, nggih. Isih jangka masa-masa haid, warnane warna haid, maka dihukumi haid. Dia mesti ngeri wong wedok iku warna haid itu. Hitam pekat, ya, warnane warna haid. Wong wedok ngeri dhewe, ya, warna haid. Tapi nek warnane kuning atau keruh kecoklat-coklatan, maka tidak dihukumi haid. Jadi nek bar adus, bar suci, kok metu neh darahe warna-warna darah haid, maka dihukumi haid. Tapi nek darahe warnane kuning utawa coklat gak dihukumi haid. Lah darah kuning coklat itu dihukumi haid ketika mengikuti haid urung bar. Urung adus, urung putih, angger didelok kok isih ana warna kuning, didelok kok isih warna coklat isih dihukumi haid. Tapi nek wis bar adus, wis bar resik, wis bar putih, didelok putih kok bar adus metu coklat, metu kuning gak dianggap. Tapi nek metu warnane haid isih dianggap ngoten. Karena ada hadisnya, yakni kunna la na'udul kudrata wal sufrata syai'an. Jadi kami dulu nggih tidak menganggap nggih warna keruh kecoklatan, warna kuning tidak dianggap ketika sudah suci. Tapi nek orang suci ya gak lah dianggap. Nggih delok wis kuning iki berarti wis gak haid. Ndak. Ya isih terus iku anggere isih enek. Berurutane iku isih terus. Ngenteni sampai bening putih. Nek bening mandi. Nah, iku diantarane nggih. Jadi yang warnanya coklat atau kuning itu sudah bisa sholat atau belum? Napa? Yang tadi warnanya yang kita nampak. Belum. Urung oleh mandi, didelok kok warna coklat, didelok kok warna kuning, isih urung oleh mandi. Nek wis didelok warnane putih, lagi mandi. Lah ketika wis mandi iki mau, kok engko sore metu neh warnane kuning, wis gak dianggap ngoten lho. Tapi nek metu neh isih metu darah rupa darah darah haid lagi dianggap haid. Tapi nek warna metu neh warna kuning atau warna coklat gak dianggap. Wis dianggap ora dianggap wis. Dianggap isih wis suci. Bedane ning kono. Tapi nek haid ditiliki kok isih kuning, dicek kuning, jek kuning, asal urung metu putih, maka isih dianggap haid. Nyerta angel-angel gampang masalah haid iku. Wan. Al-masalatul ula utai masalah kang pertama iku bidayatu waqtil haidi. Permulaan waktu haid wa nihayatuhu lan apa iku akhirnya waktu haid. La haidu rano haid iku maujud qabla tamami tis'i sinina. Ing dalem saurunge sempurnane 9 taun. Oh, nek rong 9 taun uga diarani haid. Kenapa? Li'annahu krana satemene kelakuan, yakni saurunge haid saurunge 9 taun iku lam yasbut, ora tetep fil wujudi nggih. Adanya limraatin bagi wanita apa haidun haid qabla dalika ing dalem saurunge mengkono-mengkono 9 tahun. Enggak ada ceritanya nggih. Haid sebelum umur 9 tahun. Nek saiki ana ya perkara kebrangas mau. Kan oke biyen gak ana ceritane padahal kita mengikuti orang dahulu. Ana riwayate wa qatruwiya an Aisyah radhiyallahu anha annaha qalat nggih. Karena sungguh diriwayatkan dari Aisyah bahwasanya beliau berkata
Idza balagot ing dalem nalikane tumeka apa aljariyatu bocah cilik wedok tisasinina ing 9 taun bahya mongko utawi bocah cilik sida mau iku imro'atun diarani bocah dewasa. Wong wedok sing dewasa. Jariyahi wong wedok sing anak-anak, imro'ah iku wong wedok sing dewasa. Wala haidholan ora ana haid iku maujud bada khamsina sanatan ing dalam sawuse 50 tahun fil ghalibi ing dalam kaprae umume wong wedok umur 50 tahun ke atas wis gak haid ala sahih ngatasé sing sahih secara penelitian memang ini ngarane wis piye Pak manopause to apa menopause mulane wong wedok nek umur sakmono biasane ora iso duwe anak wisan. Tapi nek wong lanang umur 100 luwih lah iso duwe anak, bedane mulane. Mantuk lanang. Nah, wong lanang wis tuwek lah kadang sik rabi neh nom. Mantuk. Iya. Nek wong wedok kadang wis saras-sarasen, saras-sarasen. Nek cara wong Jawa jare nek wong lanang apa iku mlakune bungkuk, nek wong wedok mlakune ngene. Moh maksudnya. Iku apa? Ilmu otak-atik gathuk. Ilmu otak-atik gathuk iku akeh ning Jawa. Cuma akhirnya menjadi keyakinan. Mandi. Kenapa mandi? Mergo wonge yakin. Asline kan ngono to. Dadi mukur mancing keyakinan tok mensugesti wonge tok asline. Ilmu otak-atik gathuk iku akeh. Tunggale ngono kae. Apa iku aja mangan ninggir lawang. Mari apa? Mari apa jare? Suwi rapi. Ndak ketahuan wong liwat. Wong Jawa ya. Aja mangan ning arep lawang, apik. Saiki wong wedok ae umur 35 hamil seneni kok. Mari pintu jare mbok. Mangan apa mari bento? Dok. Nah, mulane anake ana sing bento perkara dongane dhewe. Iku lho eling-eling ya kata-kata adalah doa. Mulane hati-hati lho sampean kata-kata doa, sampean ngata-ngatani wong ya doa balik ning ngene awake dhewe. Sampean ndongakno wong apik balik apik ning awake dhewe, sampean ndongakno wong elek balik elek ning ngene awake dhewe. Mengko diamini malaikat. Ning ngene hadise kae akeh hadise diantare la tatu ala anfusum illa bi khairin fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun. Janganlah engkau menyeru atau mengatakan kepada dirimu keburukan. Karena sesungguhnya malaikat mengaminkan. Sampeyan muni alah awake iki wis lara kabeh. Amin jare malaikat, lara kabeh. Hati-hati nggih sampeyan. Mulane omong kudu ditata. Mergo kadang-kadang kejadian awak dhewe iku terpuruk iku gara-gara omongane kita sendiri. Sampeyan kondo ning ngene kancane alah ajur Mas ngene iki. Ginane mergawe ora oleh kasil ajur awak ngene iki, jare malaikat amin. Kudu ngerti ilmune iku. Piye ya sing ngamine malaikat kok, ya kejadian tenan. Akhire uripe lara kabeh. Mulane omongan dituwata, ngomong ning gone wong ya ngono. Ke misoe wong balike ning gone awake dhewe. Mergo sampean misoe wong padha mbek ndongakno wong liya elek. Padahal ndongakno wong liya apik, diamini malaikat. Mulane omongan elek dilarang ning gone agama iku asline apa? Dosa ya apa? Kembali ning awake dhewe. Semuanya dari dirinya sendiri sebenarnya. Pengen apik omong ditata apik. Ambek wong sapa wae omong apik. Iku kembali ning gone awake dhewe. Ya njajal ke nang terus-terusno oleh omong elek ning gone wong utawa omong elek ning gone awakmu dhewe. Yes. Ora ngarep penak urip. Mergo apa diamini malaikat. Mamane malaikat ora mandi piye? Nek sampean pengen uripe penak, ndongakno wong liya apik. Ya iku terutama. Ora usah kandhani wonge. Iku ndongakno ikhlas tenan iki. Ndek kenalan, mbok ndongakno apik, ora usah mbok kandhani. Ya kae dalile dakwatul mar'il muslimi li akhihi bidoril ghaibi mustajabatun. Inda rasihi malakun muwakkalun. Kullama da'ali akhi bi khairin qalal malakul amin walaka bimislin. Ya, dadi doane seorang muslim ning gone saudarane dalam keadaan gaib, gak roh saudarane mustajabun.
diijabah karo Allah. Di atas kepalane ana malaikat muwakal sing diwakilno karo Allah. Ketika dia ndongakno ape ning gone dulure, malaikat muni amin, muga-muga dikabulno Allah, kowe ya oleh ngono. Oke misale muga-muga Ustaz nek mergawe lancar, jan mereka amin, kowe ya lancar. Ngono kok piye. Enak tenan. Lah iku sing paling mandi muga diamini malaikat kowe ya lancar. Muga-muga panenane Pak Darso apik, kowe umpamane kowe ya padha. Nah, muga-muga rezekine lancar, kowe ya lancar. Malaikat ngono kok. Muga-muga keluargane adem tentrem, rukun, kowe ya ngono malaikat. Mulane kuncine ndongane aku iku apa iku nek pas eling ngene aku ndongakno bakul-bakul lampu tak ndongakno laris ngono. Lampuku ya laris kan ngono. Nek lali ya lali wong jan lali. Kadang nek pas eling dalil kuwi aku langsung ndongakno sapa ngono nek pas eling. Jadi intine iki apa ya umpama padha bakul lampune atau bakul gedang atau bakul tanine iku gak ana saingan. Iku penting ya. Aja mikir saingan, gak ana saingan iku. Nek mikir saingan ya akhirnya ya malah termasuk elek neng kok akhirnya. Akhirnya arep-arep kono gak payu kan ngono malehane. Payu ning nggonku kabeh tok ngono. Ya akhirnya kan ndongakno wong elek ya gak dadi meneh kan ngono. Ujung-ujungnya rono Pak nek saingan niku. Nek saingan kan arep-arep bakulan liyane dhek kanca dhek gak payu. Lah ngarep-arep kanca gak payu iku balik ning ngene awake dhewe dhek yo melok ora payu malah do wae. Ngono lho, asline iku wong dijak nek aku neliti di berbagai hadis, berbagai dalil ternyata kita dijak apik bareng-bareng, dijak penak bareng-bareng ngono. Asline. Bapakne penak aja bapak dhewe nek pengen penak. Penak bareng-bareng, apik bareng-bareng. Sampeyan mlebu surga bareng-bareng. Ilmune nek duwe penak harus dimulai dari nek rong tau krungu ya dimulai saiki. Omongan apik mang ya Lip ya. Mulai saiki. Kowe misoi wong iku padha mbek misoi am dhewe asline. Wis ora usah dalil jero-jero ngono gampangane. Maka iku doa. Tok ndi mang? Idza balagot almar'atu khamsina sanatan kharajat min hadil khaidi. Jadi idza balagot nalikane tumeka apa almar'atu wong wedon khamsina sanatan ing 50 apane sanatan taune kharajat mongko metu sapa wong wedok mau min hadil haidi saking batasan haid. Jadi wong nek wis 50 tahun ke atas wis menopause ning arane iki. Al-masalatu tsaniyatu ta masalah nomor 2 iku aqallu muddatil haidi wa aktsaruha nggih. Paling sithik-sithike nggih. Masane haid lan akeh-akeh haid. As-sahih uta kang sahih menurut penulis anahu sak temene kelakuan yakni apa iku batas-batasan haid iku la hadda ora ana wates li aqallihi maring minimale haid wala li aktsari lan maring ora ana wates maring akeh haid. Wa inna manging pestine yurja'u den balikake apa batasane haid fihi ing dalem batasane haid apa fihi ing dalem batasane haid ilal adati maring adat kebiasaan wal urfi lan urf adat kebiasaan dibalekno ning gone kebiasaan ini menurut penulis. Namun sing wis jumhur pendapat jumhur mengatakan nggih sithik-sithik haid pira kae? 1 hari. Lamane haid 15 hari paling lamane nggih. Umume haid 7 atau 8 hari iku jumhur nggih. Dene ono dasare niku. Dasare jumhur riwayate Sayyidina Ali. Yani Sayyidina Ali pernah mengatakan maksimal haid itu 15 hari. 15 hari 15 malam. Yang lebih dari 15 hari setelahnya dianggap istihadah. Itu pendapatnya Imam Ali. Sayyidina Ali. Sedangkan dari seorang tabi'in yakni Atha bin Abi Robah juga meriwayatkan riwayat Imam Bukhari wa qala Atha al haidu yaumun. Haid itu sehari ila khamsa asyara ila khamsa asrota sampai 15 hari. Lebihnya istihadah. Itu dalile pendapat jumhur. Ini pendapat penulis iki gak ada batasannya. Istihadah itu darah yang keluar yang tidak dianggap haid, yakni darah penyakit. Nanti ada lanjutannya. Jadi keluar darah terus 1 bulan penuh
Mosok saulan gak sholat blas, ndak bisa. Nanti insya Allah pertemuan yang akan datang tak jelaskan seandainya ada seorang wanita metu darah iki saulan penuh, piye salate? Iku ada hitungane carane kan ngoten nggih. Carane masing-masing sesuai wanitane mang piye ijite nengeri ada carane nanti nggih. Mengko nek diterangno saiki kedalon engko ora sida mangan jaminane niku nggih. Ya wallahu taala alam, ya semoga pertemuan sedikit ini yang membawa barokah karena mendatangkan rahmat Allah, yakni mendatangkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Allah nek sayang dengan kita, insya Allah semua permasalahan itu dibantu diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu ta'ala alam. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.